Dra Chandra. Nggih. Kembian ya sekolah. Ya nggih to. Iso hitung-hitungan. Saged. Papat tambah telu piro? Itu. Kopine urung metu ya, Mang. Lah ngawur. Kaya aja ngono. Sindel ngene. Kanggo semangat yoga-yoga lan kopi. Kurang semangat. Pak Kucing. Nggih, dalem. Iki mengko nggih. Limbukan kacang Dra Chandra kira-kira setengah jam. Mboten, nggih. Ya, bar setengah jam mlebu goro-goro campur sarian meneh. Campur sari, kadut, nggih. Pancen pamundute masyarakat kene supaya akeh campur sarine. Ya iya. Luwe-luwe niki warga masyarakat Jabung luar biasa. Kompak. Awake dhewe iki dalang kok ya ngladeni lapisan manapun bisa. Kedai ngonten, Mas. Buka sini Jos. Ya. Tiba saatnya. Iya, apa iki? Ya. Mbak, Mami. Mami. Joget ana, Cing. Buka sini Jos. Ayo Jos, sepote. Yo. Goyang sesam. Minangkani penyanyipun Ibu Naslika. Oh, ngaten nggih. Sekedar nggih, Bu. Keluarga besar Bapak Haji Asudin. Nggih. Bagian lagu ya sing gak miroso lho. Lagu ki miroso piye to? Iki tembus ning Jakarta lah gitu lho. Oh, lagu sing mau ditutur. Lagu piye rumahku ki, Mas? Sing lagi miroso lho rumahmu. Iki ikut musik campur gamelan iso muni kabeh. Oh, ngaten. Kolaborasi. Kolaborasi, ya. Monggo. Apa, Mas? Buka sini jos, dados. Oke, ayo, Mas. Hey. Asai. Hey. Shooting video. Roti itu dan jen. Thank you.
Nggih, matur sembahun. Ah, keripik gedang, keripik telo, sithik edang waton rata ya, Nduk. Mohon maaf. Seneng-seneng disambung kon gara-gara kira-kira setengah jam meneh ya, Nduk. Iya. Lakone disambungne luwih dhisik. Ngono oh, ah. Mulai ayo ngayahi pakaryan. Gantengnya mersekar kadok lawan kembang menara kang semua lo minor lan yot oyotan kati kusumo kandanya mangambar ngambar mawur kuku sing tupo kumelon kalon sinawang pindo mego kang membo batoro kono tan samar pamoreng soksmo sinoksmo ya winah ya jroning asepi sinimpen telang ing kalebu pambukaning warana tarlen saking layap liap ingat lu yop pindah pesat ting sepeno sumu suping rasa jati Wosyogo para prajurit kang anjogo katentremane klampi sireng para prajurit saking Praja Ndrawati lan Mandura makempal dadya sawiji wos asikep gegaman ya mentang kandewane Yeah.
jemang kang rasa sumbar lendu bumi konjeng. Oh